rombongan maple karo Lohansung maning nggih. Ini Lohansung apa iki? Beras apa mutiara? Dah burung. Akeh banget nih. Tuh. Ini lahan kurang lebih ya 10 15 meter persegi lah ini. Pun muat banyak. Ya, masih dari sini. Review aja nih. Lohansung. Pinus. Thunderbird lah. Bougainville, Legundi. Yo kita nganu mending lah, muter-muter mending. Nah ini udah di terus nang sor ini masih ini gerombolan boxus dari stek juga ini. Ini satuannya 75-100. Ini kalau mas itu Mas Wisuni lagi sibuk, nanti kita ngobrol-ngobrol sama Mas Wisnu. Nah ini apa ki? Ini apa mas? Kopi juga. Hokian Sancang. Kimeng masih di program. Nah. Ini ketua nih. Apa bentukan lo? Buangnya itu nanti nih. Bisa tak? Nah jenis-jenis sih pruning intek mana woni? Woni. Yang kemarin kan orang woni. Si jajan dari sisi atau nggak sih modal? Jangan yang ini. Woi nih, ini buat kusut kabeh masa titik tumbuh ya. Nyut. Jadi sih pinus apa Mas Pamit? Iki Pak. Oh. Wet pen. Pinus putih. Pinus putih. Butuh ganja putih. Butuh. Ganja putih lagi diklat. Wis semai cangkok apa-apa Mas? Cangkok. Nah. Usia. Pinten wulan. Satu tahun yang lalu. Iya le awal puasa le mas puasa. Oh kan siapa sih kalau Pak Wit? Sing biyen Sugeng. Oleh Kang di Sugeng. Jajat. Dingin. Aja tak nak duit deh sih cari gue. Duit tu panir. Duit tu duit. Nek apa? Anda bini kan berani. Ini gue. Mas Wisnu nih. Habis ini Anda baca WA saya ya sama bulanan. Seneng pembibitan Mas Wisnu ya? Oh, pol seneng ya. Ora tahu dongkel? Ora tahu dong. Enggak pusi dong nang kebun dewek ya mesti. Ora ana dongkelan ta. Iki dongkelan iki dongkelan. Alam. Dongkelan alam. Alam bersertifikat. Kebune duwe pira Mas Wisnu? 5. 5 kebune. Kebune 5. Iki paling cilik ning kene. Paling cilik pirang meter persegi iki? Ya 30 meter persegi paling ya. 30 meter persegi. Tapi menghasilkan ya semene Pak ya. Ya lumayan. Ini kira-kira tepane. Nah, iki sing ya kira-kira sak menit rega pira iki? Lek urip lho. Ini setek kan? Setek kan? Sentinan, sesenti 1000 rupiah. Sesenti 1000 rupiah. Lain dongkel gede kayak mana payunnya paling pira?
paling larang ya. Hah? Bapak irit. Bapak irit. Bapak irit tenaga nek dok timbang dongkel. Cur biayane barang lek dongkel bensin, rokok, bedugane barang ya. Iya. Intine bedugan. Bedugane. Lah kowe kenang apa Mas Isnu? Sambung ora. Sambung gagal. Gagal. Kenapa gagal? Ya merga panasnya. Bougainville apa jambu? Jambu sambung bougainville Om. Gaya. Bungur. Oh? Bungur. Bungur. Oh bungur. Tak sambung karo sakura mikro. Oh iya iya iya. Sing bungur sing kembang. Kembang kuning apa ungu? Lala kebune nang ndi wae sriyane ngene. Ning kono ana. Nang ndi nang ndi? Ning kono sebelah. Sebelah kono ana, ning lor kono ana. Ning kulon ana. Total 5. Total 5 ya. Total 5. Tandurannya sekitar pira kowe? Yo semanake. Semanake wae. Lah tandurane. Ya sewune pun njolek ora antel ditung dewek. Ana merger ora karo wong liya ngrumate nunut nanduran ora. Alhamdulillah sing nunut nyong, Mas. Orang nang liyane berarti. Orang jenengan nunut nang ndi lah ni sapa? Ana Mas, tapi pengambilane ki dan jukuti dewek ki tanpa izin, Mas. Alias nyolong berarti. Nah, kuwe sing jan cok orang kepenak nama. Kira-kira lek konangan piye kowe? Ya, jangoni duwe terus kon tuku maning. Tuku maning. Ada nyolong maning. Tapi berarti kan bonce rame, Mas. Ya imbas dari rame bukan no. Oh, yo pada nyolong ya. Cerutak berarti caranya. Cerutak. Pengen duwe ora modal. Ora ndongkel. Pengen duwe ora modal. Ora wani ndongkel. Hak tuku ora duwe duit. Jalan keluarnya nyolong pada. Minda. Minda ming pote dewek. Niko bapake Mas Wisnu yo. Nek konangan kapak napak pawit. Paling ya kon mewangi nandur. Nandur nang ndi? Nandur wonge wis ditandur. Nah, mungkin. Karo tangane. Eh, ora sah tuku kang jiba. Gerakan, Pak. Heeh. Sesasinan mame. Lah sokane ndi nyong njaluk soka. Lah klawen. Allah. Jauh ki angel lho. Nyang kok ki sak mene-mene ngene. Ana 20 nyong. Ya. Jenis-jenis. Ki pikir ki. Sancang Mas, sancang. Ndi? Sancang. Sancang. Ki yo ngono ra. Apa yo ngono ra? Cendrawasih Mas. Sini iki. Niki? Sawu ne. Mulmus mikro Mas. Bakul lho jenengan lho. Kadang pura-pura tidak tahu itu perlu. Untuk apa kowe itu? Hoki. Hoki andi. Masuat saking Budi Sendang Sari. Garung. Garung. Mandi. Kali Jeruk. Landi. Wong e ora galo? Ora tahu. Kala-kala ding. Iki ada urip lu. Hah? Ora urip iki sampeyan. Sanse juga Mas Wisnu wis jebule ya. Macem-macem tanamane ada sanse. Ada bonsai. Ini jenisnya. Darbin. Ya. Zarisa. Pasar Gunung. Oh, pacar maut. Pasar Gunung. Pacar maut. Dulu sekarang di Gunung Om. Oh iya, Kapusan ya. Ini namanya Kapusan Kapasan. Iya. Mirip-mirip Serisa ya daunnya yo. Mambu silangu. Nah, teman-teman. Kayak. Oh, batuk. Yo ngopi. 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 Masih stuck. Aduh. Lari. Siapa? Awangi tok sing D. Ngopi ning ngendi? Kulane sing ngene. Ana. Ana kopi. Kopine nyong sing ndi sih?
kae kae yo yo mboten eh nyelpet ndiri ka yang nyelpet pojok dhewek ngon dhewek ya nyelpet ta pika yo ben ana takon oh no kamu takon gue ya kabeh mas itu karo semai ya dari atas. Oh, ini yang dapat dari itu ya. Jangkok. Asik. Sekarang nyongkot mana tuh? Mana medianya wis nganku apa nih? Semprot nangkene ora ana rayap mesti ya Mas ya. Aman. Sing khusus fikus semua. Aman. Nang kulon kan aja apa nang isore aja ana rayap-rayap kae. Paling kene sing penyakit batang kena sancang. Sancang. Mabuk apa begitu? Kayak borle apa. Sasone tank kok angkat yang ngono. Wah. Ya hari ini sing favorit. Iki ya nyong melu ngemek ora ketang sidik. Seger tapi ya subur orang mung seger. Paling larang sing ndi Mas Wisnu? Larang kabeh Mas. Nek sing paling ya paling kabeh. Sing larang sih nang sak kebon. Takonke sing wis tau dinyang lho. Nah, sing wis tau dinyang kok. Oh. Larang ora gomo. Nesit. Wis dinyang pira? Wis dinyang 10 ya. Oh. Judulnya apa kue jenis e? Kelainan ganji, ibrik karo elegan. Oh. Populasi berarti. Sangat ngono. Sing gena. Iki elegan Mas. Sana gelas ya. Tapi ngisore ibrik iki Mas. Berarti sambungan. Sambung. Nanti sal sambungan itu dona. Sambungane iki sambungan. Iki jenis sambungan. Iki sambungan, sambungan. Ini sambungan. Berarti badan ibrik, tangan-tangane dan kepalane elegan. Ya. Tapi wis di dinyang 10 Mas. 10 wong endi Mas? Wong Wonosobo nang ndi? Siapa ta? Kelalen jeneng Mas. Kolektor apa kolektor juga? Kaya-kayane kolektor ya. Kolektor. Kolektor kaya ngene.